Sengko kakang magetan prelumuk perkara iki. Enak ditantres. Oh, konan. Jane apa gumun? Sapa ya? Murid sing sepisanan. Sing kena diarani murid sing tuwa kuwi kowe. Pancen mriku leres. Sekolah kudune sing pinter kowe kuwi. Nggih. Nek kok malah kedua bolak-balik. Tenanan mbok tidak ingat papan kenan kono padha blejer. Iki ono gaji kuwi. Terus kita terus pun menapa iki mau bojoku kakang resi parmayana iki lan urusan kok jago anakku kan supaya tinggali lagi wes kan supaya suara saya itu terus bagus ngadeg lan kok parmayana menapa mboten kalian lantas kakang menika ya para kok badhe parmayana iki sing dibutuhake kuwi dudu kowe mong bae bayan dadi keren kemeri kan cukup nyampe iki berjasa kan kakang magetan cetha bilih itu supados ngadeg niku pramila pareng kula tak luwi lapak ketemu lan opo palayan ya ada kakak kita panen sapa? Kowe sing nyekseni. Oh, ngaten iki. Kanjeng aku tresno karo Madre Tantra. Kitab Tripitaka bakal tak
ya bener. Panjenengan iki pripun bilang niku sampun sebut. Nek ngendika dolone awene unyu. Nering atiku tumuju ning Udayana. Mbok menawa iki rezeki Udayana le. Kowe sing ketiban sampun ngreksa kitab Tripitaka. Lali-lali denelingno iki. Sandeng kowe wis tak pasahi tanggung jawab ilane kitab Tripitaka mbarengi uncate nyawamu. Tak tinggal sih ya. Mau beda bohong. Jalannya di jalannya. Jalannya mana? Berjubur. Bohong pinggiran pilar. Ya kita. Kitab Tripitaka ingkang Udayana. Pundi janjine Nyai Kenara. Aku dhewe ya bingung. Sampai aku bingung. Aku serasa mbok kelone ini mesti mbok tabeh terus. Bon, sampai lu ngerasa enak lan kepenak kali kula nagih janji kitab Tripitaka. Siberku kitab Tripitaka tumimpun yang tangane. Yang syaratnya. Kenapa? Angger aku mbok ambuk sengak kowe yo kecekel. Ambung terus iki pokoke. Lah kepiye? Mumpung ada kesempatan dalam kesempitan. Pun kula gelem ladeni le waton Tripitaka tertangane kula. Kula pun ladeni sampean niki dalan siji butuh napa enten dalan siriyane. Aku percaya marang Larang. Aku kuwi bodan politik. Ya pabrik siasat. Pabrik siasat. Ana apa rame? Makon Nyai. Ana apa ya napa? Kita kurang ajar. Kita kurang ajar ya kawan. Tujune kok laku jaritan kenceng. Kowe kok bungok tulang-tulono. Lho kok mboten bungak-bungak tulung-tulung niku pripun? Murid sampean kula kurang ajar. Apa sing ora ajar? Niku Udayana. Udayana. Udayana lah. Lah kula turu Udayana dijemeni kok niku, Pak. Ora dijemeni Udayana. Jajan mawon. Nyai kenalan kae bojo. Nah, ngerti bojone lho. Kok kowe mentolo? Salah. Wis ana sing disenengi wis ana. Lah iki nggih Kok pemilihan Udayana. Karuan sing nyenengi Udayana. Lah nek sing ngene iki lho, bayar lho kok. Kalian Bayar lho. Kalian ini pripun? Kok ndelok bojone apa dijemeni kok teng ngomong aja, Mbak. Niki teh jono siplaken. Aku jono cepet diajak. Jadi galuamu tak kepluane. Sing tak kepluane kowe. Waduh, yo bener. Sing salah Udayana, murid sing wani kurang ajar,
wong tua kuwi panyawange saya kuwur. Nggih mboten matur nggih. Pangrungune ya saya kurang. Mula kuwi aja ning kono. Budaya tak ajar. Mangkel. Bojone wong raya. Bojone wong arep bukroni rumangsamu. Jangan jangan apa iki? Si Parmayana ngedok nang mantemi tenan. Jadi Ngono ati ajur kon. sing ngaji tumindak kurang ajar niku Jayana. Sanes maju tantra. Nek kok wong salah sampe panjenengan ajar niku maju tantra dene niku pripun? Aku nek ora tumindak sing adil, mundak digeguyu para siswa ngrasa. Leres kok, tapi pada simak itu Parmayana. Cukup. Ora usah kowe omong, aku wis ngerti. Nah, Aku wis tanggap. Timbang kowe jejembeli ing papan iki. Kekarepanmu ora kelakon. Mula saiki tembungku rungokno. Wanti. Sakemak wae entehan. Ing dina iki ora ana bumi sajengang mung ing udayane Raja Sliman. Udayane untuk prikat. Jadi saya sampean namun iki sapa? Kakak, kula nggih matur sanget dene penjangka tumindak adil lan wicaksana. Sapa sing luput diluput. Nggih. Menika sampun bijine tundung saking Raden. pun sampean mboten usah kuasan sekolah. Wonten ing Raja Sliman tasih wonten siswa Magenaka ingkang setya tuhu dumateng asalipun Bapak Parmayana. Nggih. Kula njaluk sampeyan tuh karo kowe. Apa? Nono apa-apa. Kowe sing tak sabar. Nggih, foto. Sampeyan godhoke blayu. Apa sampean iki mboten nyelah. Jane yo ngelan. Dene pasake karo aku juga ono kelangenanku. Duh, tegan klopo ijo. Ben gondang mari ora. Sampeyan kok godhoke blayu panas. Kula sirah blayu. Sanepun ndang cepet. Dan cepet. Nggih. Dan kapalne. Ilang lati. Sale cepet pokoke. Sekolah kok banyak putih. Ya, kesane cepat. Ayo Lara. Jempol iki dudu tegan klopo iki. Dan iki racun. Iki racun iki. Tanpa menika
Lah beli kok. Mligine ana ing Pulau Bali. Raga Sliman wis ora suci. Mergo saka Pak. Yen wis lakon aku mati, ragaku bakal makmur. Dur. Kabar gede kok nabi. Dur. Aku ora mapan ning Pulau Bali. Aku golek bangunan sing sakral ning tanah Jawa. Ning tanah Jawa. Ning gunung Kawi. Aku bakal mapan ning gunung Kawi. Nanging lali-lali dene ning kowe. Sapa menungso munggah gunung Kawi. Utamane lanang wadon. Wani tumindak lambang sari. Bakal tumpet nyawa. Omongane kok munggah ing Gunung Kawi kasenyakan apa ora? Welo! Bener apa kang dadi jawuhe Bapak Sutarmayana? Isin manggon ana ing Bali Bandung. Ragane sukmane temeka ana ing Gunung Kawi. Ning ora usah digagas. Ora usah digagas, sing mati yo Sing mati, sing urip karo sing urip. Saya pilih. Iki akal.